Gorok-gorok-gorok barang ya opo ngerti lu. Engko tak ambil. Iki ana lawange ra? Ya iki. Iki lho. Oke. Kae ning nang ngene. Oh, berarti ku bocah iki metu kok kene langsung. Heeh. Metu. Mangkat iki. Siap-siap lor, syuting lor. Syuting. Bagus TV. Solali nek pengen guyu nonton komedi Bagus TV. Solali di like, komen, subscribe. Ya guys, siap sunat yo. Mau ngacak ganteng nisan. Langsung metu nek kae. Heeh, langsung metu. Hilang siar sunat. Oh,